PBB. Baris berbaris. Ayo. Coba sih. Anak ibu ora paringi sini-sini, nggih? Oke. Ayo, siap. Gerak. Pak. Jenengan siapa? Apa aku? Gitu. Oh, aku ya. Siap. Gerak. Ayo, wop. Apa? Budak sudah rungu. Sudah rungu piye lho? Lencang kanan, gerak. Mau ora ono. Apa iya? Kaya kirek jegok kok. Ora ya Mas ya. Siap, gerak. Ayo, wop. Apa? Lencang kanan. Socang kanan. Tegak, gerak. Ayo. Ngomong apa? Sudah rungu kowe. Lah kowe ya sudah rungu ya ngono kuwi. Coba. Masukan. Stop. Gerak. Congkron. Gerak. Iya. Ya bener. Oh iya ya. Kepiye to, Le? Oh bener. Mak plek bianter tenan ini. Ngono ki go irama to, Pak. Muplek ngene lho. Tak kira-kira dorono. Aku ra nyala. Golek panganan samplokan ameng-ameng nyawa aku. Lagi iki kok yo ndek ngingi ora. Aku pimpin aku ya kok cangkanan. Tegobrok. Tawiri, krok. Tegobrok. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe. Cangkemmu kae yo. Cang depan. Cang depan, krok. Tegobrok. Kau malah tamrun. Kok tantrum malah. Baris berbaris komandan malah gemben. Wong kene komandan pletone ra mudeng kok kono ngene. Sing penting kan krungu ya Pak Dalang. Pasukan kan sing penting krungu. Wong aku ngabane ora jelas lho. Sing penting kan krungu jenenge komandan kok. Oh ya kentir tenan ya Cak. Lho, unyeng-unyenge 50 iki. Iki ra unyeng-unyeng. Lha apa? Borok. Unyeng-unyeng kok 50 iki. Iya sih, ayo maksudke. Ya, tekan ngendi mau? Poso. Kaget. Woclok. Jare budak. Loro kok komplit. Meme klambi sik nah, gendang garing. Apa? Iko yen mulih rambut jikok kae ditenono e. Kok dhewe. Kena ra gedo lho, Pak. Aduh, piye caramu urusanmu? Ayo. Kurang gedo kok. Menek mengke ambruk malah. Wis ngene ra apa-apa. Cedak kancane kok ning kono dhewe iki ngopo? Mbak Eva. Dalam Mbak Yoko sayang. Sugeng dalu. Sugeng dalu ya ampun, suwe ra ketemu. Tambah cantik. Alah, terima kasih. Dia mau dugi mriki kalih sinten? Kalih kethek. Kethek pundi? Lah niku. Pundi ta, Bu? Ketheke pundi? Iki udah kethek ngawur iki. Lah apa, Mbak? Iki ya menungso. Dalem apa? Aja ngelokke aku kethek. Lah terus? Yen aku kethek nang kene. Heeh. Kuwi dalange ya melu katut lho. Lah kok iso? Kok katut piye? Ya melu katut to. Kok iso katut? Aku genah cilik kethek. Kethek. Bayangno sing gedhe kae. Yen aku kethek berarti kan kono beruk. Wah, mah glodok jeglongan malah. Kok terus ngelokke kethek. Nggih. Wong kok anu. Mbak Eva. Ya Allah, Mbak Nina. Tau dek wingi yo nang kene iki kepethuk nang kene. Ya Allah, jenenge bunga ra kaya bengi iki yo Mbak ya. Allah Gusti, iya ya Mbak. Gusti Allah, ndek ben yo Mas Jalu. Iki yo Mas Jalu meneh. Wah, laris banget ya dalange iki Gusti. Kandhane 5 dina ora leren. Iya. Ket tanggal 1 ora leren. Iya. Warga Ndlingo barang ki yo piyayine yo lomo kabeh. Lomo kabeh. Saya rukun kabeh ya Allah. Nggih sehat-sehat sedanten ya, Bu. Nggih. Sehat ya Bu. Alhamdulillah. Asline wong loro ki jan bosok tenan. Lah piye? Lah piye wong kena
nang ndi? Wadepi rono rene yo. Lah kan aku neng kono. Ya Iki biasa jenenge wae. temu kangen karo Mbak Eva. Suara ketemu. Kangen ya kangen ngono. Mbok yo gentian. Gentian Kowe piye? mau karo Ayo Eva coba. ngono. Ada kowe Ganti karo kenal. aku ngene. Alah, Mas Ucen, gitu Mas. Kok malah lunga lho? Iki dok vitamin kok malah nglungoni to, Lek. Sopo sing vitamin? Lah kuwi ayu lho. Kaya ngono vitamin. Vitamin. Aku ngene lho pas kene lho, Pak. Heeh, ngapa? Lho, Piye? kaya enak vitamin. Lho, ayu bluti lho. Oh iya, oh iya. Piye to, Mas? Fit. Iya, Mas. Heeh. Ngapa piye? Vitamin B. B apa? Bosok. Sia-sia. Aja kaya ngono karo Mbak Nina. Ayo. Oh, Ya Nek. ampun. Beda Mas Uncek kenalan Mbak Cynthia, mesti Ah, apik. Mbak Cynthia Piye nek karo Kakak, ya. Kok kakak iki? Lah pripun? Kakak tua. Lah pripun? Ayo apa? Yo kakak to. Oh, iya. Tutuke kan. Kira kayak urung kenal, kenalan sih Mas. Ya, namanya Namanya Cynthia. Cynthia. Kamu namanya siapa? saya Ono. Ono? Iya. Ono? Ono Ono iya. apa nih? Ono ki panggilannya. Heeh. Nama panjangnya? Kepanjangannya Mi Ono. Ya Ono. Bendina jaluk mie terus ndak kuwi? aja neng kono. Aja Bapak neng ora kono. Aja neng kono. Aja neng kono apike iki neng kene lho, Lek. Ayo, ayo, ayo. Apike neng. Klo jejer kancane. Jejer kancane. Kene lho. Kene lho. Lah, mau mie teh, mie kopi, iki apa iki? Iki apa iki? Heh? Iki apa iki? Air putih. Ayo, bawa. bawa. Ayo. Mbak Cynthia, Mbak Cynthia bawa, Mas Uncek jegleng. Jenglengnya diurutke. Jenglangnya medon rono lho, ndak sesek ning kok. Apa lho dase Ya mesake kok gagar otak. Ora duwe. Mbak duwe rakitan cilik ya duwe. Mas, Wong ora duwe otak iki lho. Mas. Apa? Niki padasan to. Ya, ngarep kudu apa? Ayo. Ayo ndang rene jegleng kok, Ya Mas. tak kono lho aku sik lho. Masa jenglengnya ning kono Mas kok tenan lho gagar otak Ayo, tenan sampean. jegleng ini no jegleng Rodok Mbak rene. Cynthia apa sapa? Apa ya jegleng Mbak Eva ya oleh. Nggih, nggih. Ndang. Bek. Bek. Nano. Saben bengi nyawang Oh. Yuk, kaya kodok. Iki mau gaya kodok ya. Ape lho, Lek? Ape? Penting kenek ono ae. Apa ya? Coba nek nek Mbak Nina. Penak ora? Heh? Penak ora? Ya sing ngrasake kono takok aku Lah lho. kok menawa keri-keri. Ya takok aku, ya lumayan lah. Alah. Gayamu. Coba Mbak Nina genti coba. Mbak Nina, aku Nina, pengen Saat ngerti. diri nih. Obahmu kepiye Geser, karo Mbak geser. Nina? Obahmu Apa kepiye karo Mbak Nina? So, Delok kaya ngopo? Eh, Ora, aku ora demok. ora mbok ngono to. Ora. Ngono no. Apane mbok jok-jokke kene iki ngopo? Saya pingsan. Lho. Yen memajang mong karo Sing ade jegleng iki lho. Kowe sing ya jember ora iki apa-apa. Kowe mau rong marem to? Kowe mau rong marem to? Ya pisan kas. Janur Piye? Gak aku kamburi mah ra tekan ngono kok. Masa ora? Ora bentuke kombure apik biang. Apa? Sawah. Neh balik. Heh? Dadi Mbak Lia karo sapa neh Sarmi Sukini wah apik banget. Surah siji kok jelebut-jelebut to. Lah ngapa wong Mbak Yu ya gemati karo kowe apik karo kowe. Lah wong gemati wong goleke kanca meneh pra remuk iki. Ora apa-apa, apik lho Lek, uncek de bojo loro. Wah. Nggonmu dicawang ae.
Boyo, aku bayangno ndek bojo loro, ndah polaku. Alah. Wah, iso. Apik lho Lek. Siji Bojomu galak ta? ora. Ya. Kembang wae waton. Jeglange Pak Genti. Sirku. Ya wis dalan ya. Kok kowe malah gigrek iki piye? Kudune seneng dong. Ya Mbak, seorang wanita menawarkan kepada suaminya iku kudune bangga. Kowe Ya seneng. bangga yang nawane iki nawake kuwi kanthi mesem guyu. Lah iki mau Ketok sumringah. Lah Lah iki mau tak ulake mencap bae kok. kowe kleru. Ulake ndi? Sing mbok ulake sing iso. Sing dhuwur kudune. Bah. Aku genti, Pak. Oh iya, Mbak Eva Aku Genti. genti, Mbak Eva Genti. Hah? Aku genti. Kowe? Iya. Kosek awakku pegel kok. Aku ora penak. Siap. Ya, bawani Mbak, monggo. Ayo. Kecitan. Pacitan. Kecitan lho. Pacitan ki sapa? Pacitan. Oh iya. Pacitan. Maju. Oh, Ayo. aku. Hop, hop. Bagus ya. Aku gini. Ayo, Mas. Mas, ayo dah, Mas. Kok ya ditapuk kok sadar lho. Ora semangat. Aku yang ngono ki malah wedi aku kok. Ora usah wedi to. Wong wedok ki ya jual mahal. Ya ora kan Ora wong nyoro-nyoroke. sayang, Apa, wong Dik? wedok kuwi nek Iya. nawani seorang suami kuwi tok pahala ya, Mbak ya. Ya kudu ngono kuwi ya. Iya, kudu ngono kuwi. Iya. Iya deh. Wong edan. Gila. Mau mimik? Suamiku mau mimik? Enggak. Mau makan? Mau makan? Enggak. Ayo. Enggak. Aku Mbak Eva, aku merasa aku ora Nek penak. bayi iki lumrah iki ya pupuran Mbak Oh, Eva. oh, harus dipupuri. Yo. Ben Bu- seger ya Mbak Bu Nina. alon-alon kok Ben piye? seger Pak. Iya. ini Lumrah kurang iki lah ya dari bocah kuwi. Oh, bagus anak ibu. Dang ding dang dengkel. Soyan gede dadi apa? Maling. Sing apik kaya maling. Mantri, Bu. Lah mantri. Mantri suntik. Nyuntik sapa? Nyuntik Kaina. Mboke ora apa-apa. Mboke moh. Malah ngapa lho? Ora apa-apa. Ya Allah. Mbak ganti Mbak salin Mbak. Oh, cowok ngene sae. Salin Mbak, salin. Ya Allah, iki kecak bedak kabeh. Sok mek gede dadi apa? Kene. Oh, ganti iki. Tak cepet. Heeh, katoke barang ora Pak, Pak Kapolsek, Apa? lapor. Apa? Ada pencabulan di bawah umur, Pak. Ya ora, wong ibu kok, ibu karo anak kok pencabulan ki lho. Ora gelem ayo. Wes. Lho, nek sing nangani mboke lak ya ora anu ta. Kok Mbak, gocahan Mbak? Ya anak siji kon salin angel rai-rai. Oleh ya angel-angel. Ya iya kandhani kok. Wong ki nek ngene iki manut karo ibu, Ya, iya. karo bulek barang Iya. ngono.
Oh, Jan. Iki lambene dicopot sik. Copot. Oh binaraga, Mas. Ya ya ngono. Anak ki karo ibu karo tante niki manut. Ora kok sasine dhewe. Wah, apa ini? Gajah. Nyanyi dulu boleh? Nyanyinya gimana? Gajah, binatang yang amat Besar. Terus apa lagi? Telinganya lebar. Lalenya panjang. Iya. Ini bisa bunyi enggak ini? Bunyi. Bagus Apik. Pak Dalang. Apik. Apik banget ya, Mbak bagus Eva. banget. Aku boleh pegang? Batu nenteng. Kok malah dolanan toh? Auni. Iki bagus, bunyi. Lah ngapa lho? Wow, pucuke sing dipenceti pucuke. Lah aku mau ndemek apa? Bongkot tok. Ya sorry ora ketok. Ya, Kak. Ya, Kakak Indah. gak maju. Nah, Bacot ke ora iki bawane. Manut, Kak. Kakak. Ayo. walik. Panas udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan masuk-masuk, jangan mepet-mepet. Kenapa kok ora iki lemes-mes tapi? Mati lampu toh. Ora padange kok ngene kok mati Eh. lampu lho. Peteng dedet iki. Kemudunen cerot. Ah. Kok kowe apik men to? Ngiwonengen etuk vitamin. Inom. Urung. Panas udan. Panas sudan Aling-aling. capek. Yo riak yo. Ngagem reok mboten Bapak Ibu? Mas Uncek ngereok nggih. Nggih, cepak nih Mbak, cepak nih Mbak, cepak nih. Wah, apa kuwi? Niki reok Pak, reok. Wah. Nah Mas, kamu pasti bisa. Aku mendukungmu. Bisa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Kak. Capek